Hadap sana Mas. Ayu. Ayu banget iki. Ayu sing ndi? Ayu aku apa kae? Kuwi. Kuwi kok ndudek kene. Ayo joget yo. Tak rewangi pati gene. Sing nekon iki aku. Lah jenengan terlalu lama, saya menunggu terlalu lama. Wilujeng dalu Mbak Punjung. Wilujeng dalu Mbak Limbuk Punjung. Nggih, menika sowan wonten ing Dandong Srengat. Nggih. Tujuanipun menika bersih desa. kelurahan. Nggih, oh bersih kelurahan, nggih. Donganipun panjenengan kagem warga masyarakat Kelurahan Dandong. Semoga masyarakat Dandong dipun paringi sehat, seger waras. Amin. Rezeki ingkang melimpah. Amin. Barokah. Amin. Desanya dijauhkan dari malapetaka. Amin. Heeh. Sing rondo njung. Kok tak dindak ta modho ngomong. Lilis dongane, Nduk. Wilujeng dalu Mas Minto. Kok ndak Ya. dijawab toh Mas? Wilujeng dalu Mbak Lilis. Lho lek Mas itu ya sama Dek. Wilujeng dalu Dek Lilis dampot. Wong genah kene wis tuwa kok dimas nek apa karo ngejelokke wong Ndak toh. begitu. Umur hanyalah angka, tapi jiwa harus tetap muda. Gitu loh Pak. Ning aku seneng diceluk Pake kok. Oh begitu. Ah. Tapi biarlah Pak ya yang lain. Satu aku yang catatan lain. pokok ndak Mamas. Romo. Pokoknya aku lek nyeluk Mamas Minto. Sak karepmu wis, sak merdikamu. Nggih, katuraken sugeng dalu kagem Bapak Ibu sedaya kemawon Desa Dandong, Kelurahan Dandong nggih. Heeh. Nggih, mugi-mugi berkah barokah kagem warganipun panjang umur, Amin. banyak rezeki, dilancarkan segala urusannya. Amin. Yang istrinya satu menjadi Dua. satu aja, satu aja, jangan Kamu banyak-banyak. aja. Lambene Loh, kaya aku lak yak-yak bakul lho. toh, Kaya Pak. yak-yak wong kono le wedok ngantek masmu golek bojone nggo jentit. Loh, aku ya rela, ndak apa-apa nek bojoku golenen, rela ndak apa-apa, tapi kudu sing tuwek tapi sugih. Loh, ya ta? Aku lo baik sekali, istri solehah loh Pak aku. Berarti sampean termasuk wanita yang sangat cerdas. Sangat cerdas dan solehah dan solehot. Kowe iki jawab. Soleha, Dan solehod. lek soleha iki piye? Solehah itu menjaga hatinya hanya untuk sang suami. Solehot, Solehot itu adalah memuaskan sang suami. Begitu ya ta, agar kalau di luar sana tidak usah mangku LC. Ya ta, orang kaya gembas, orang kaya gembas. Nyapa aku? Kowe nang ngendi-ngendi nggon. Lah gauri kok. Gauri lho konoan ki piye? ya bawa kaya ngapa? Nggih, napa? Aku nyuwun bawa sinom grandel. Sinom grandel nggih. Mumpung penggendare tas ke grandel. Kok ke grendel to, Mas? Kanggo jiwa. Iki lho Lis pacarku Lis. Ya Allah, jan kok pinter men to, Mbak? Kok pinter men to golek pacar ki pacar? sing ngene iki Lis, sing Oh, ngono. aman ngene iki aman. Aman, Ya Mas ya Allah. Tuhan ya. Lah kowe ora iso ngalor, ora iso ngidul, kok kowe gelem iki lho, kaya kekeringan kowe engko. Nah, Mbak ngene warisane akeh lho Lis iki. Ya Mas Ohang ya. Saling sik no Mas. Dicium apa ora Mas? Dicium. Iya.
muga berkah barokah ya Mas. Ning berkahi lho bocah ki, Nggih. aja disembranake. Lis, Dalem. pisan kono. Ben Ya kono seneng. dicium kono. Mas Ohang. Aja mau pek lho ya nek kulo ya. Kamu nek Mbak Punjung toh salaman. Dah, dah. Anu, Pak Minto brengose nyokrok tangan. Jandes. Ora patio kandel tapi nyokroki. Didongake Mas Han nggih. Heeh, iki Amin. Sekar Gadung sehat kabeh. Amin. Amin. Ngeten iki hatinya tulus Pak, ndak punya Ya, pikiran yang negatif terhadap siapapun. Ya Mas Ohangku sayang ya Mas. Aja mau kenakne lho kok kudu ngadeg. Lho aku arep jukone Nggih, dhuwit sarep. lho, arep jukone dhuwit nggih. Ya. Wah, nggih Ayo. langkon. Iya, Ah. kancenge. Ayo. Ya, Duduk. sik lenggah sik. Nggih. Engko lek pas ditayubke oleh joget waktu tayub tok ya. Duduk Nggih. di sini ya Mas. Heeh. 100. Sama arep nyawer apa njaluk sangu? Oh, njaluk sangu. Iya, Kok, engko tak sangoni kok. 100 nek jogete apik. Kok enek Ah. dhewe engko. Ya wis, duduk sik nek Sik kono. duduk di bawah, duduk. Heeh, Yo iya. yo. Ya, bawane, Nduk. Master. Haga werucite gale Lara apa kang si natya umpama munduta rotmi tartamtu taktu ruti ibarat wong numpak perahu Lumampah tanpa walah ing madyane jala niti Kur. tamat gonjing aginjong ing pagulingan Dadaske tembange kedanan. Buka celuk, Nak. Ya, kedanan. Sapa sing ora kedanan mripate lalak-lalak ngawe-awe kakak rasa tiku ngena nyawa esem lan kuyumu sayangi anakku
matur Bapa Santo saking Ploso Arang Blitar Selatan. Ugi Bapa Kuntin Dayeng sak rombongan utamanipun Mas Dura ugi kadang saking wilayah perempatan Dayeng Ringin Rejo. Mas Mulyani sak rombongan saking Manggis Ngancar Kediri. Sekar Gadung Indonesia. Yo, tayung ke Mas.
Lehan len joget ya madhep Mbak Lilis, ya madhep Mbak Punjung. Lah kok ora mok deblas to. Nah, madhep rono barang, heeh. Lah cinta karo aku kok madhepe ngene Lilis. Iya, jawamu aku ya cemburu no, cemburu. Sayang padaku. Aku sayang padamu. Wah. Aku juga sayang padamu loh Mas Ohang. Ayo. Neng di, Ayo nanti. Joget no. joget. Duget. Ya, heeh, joget. Oke, duget sing sesel ya. Oke, los. Apa esok? Sampai Ya. esuk. Ya. Loh, dompetnya nyapa tidur nih? Ngapa? Wah, iya. Sumuk panas. Kene tengah kene lho, tengah. Tengah. Ojo ngelak. Jadi sampean ki pacare Mbak Lilis ya pacare Mbak Punjung. Hadap sana Mas. Ayo. Ayo banget iki. Ayo sing ndi? Ayo aku apa kae? Kuwi. Kuwi kok ndute kene. Ayo joget yo. Tak rewangi pati geni. Wah, jan. Wis, Wis, Mas. anu njaluk sangu ibuke. Ibu jaluk sang ibu. Ah. Ki ibuke. Ini Han, gek mari ngono gek lenggah ya, Le. Ah lenggah sik. Muni piye? Dalah. Nabi aku. Apa? Nabi. Sesuk rono ya. Saiki muni piye bar diparing ibuke? Malah ibu Pak Guru. Sik. Kuwi ana mik. Nyuwun apa? Aku luwih nabi. Klambi. Ning omahku tak tukokne ya. Aku luwih nabi, aku melakukan tanggapan. Melu tanggapan. Oke. Tenan lho ya melu tanggapan terus ya. Nggih. Heeh, deal. Wes. Heeh, weh. Han, engko lek melu tanggapan, lek budal bareng karo Mas Suji. Oke. Ya. Heeh. Deh. Wah. Cium jauh barang ya. Nah. Wis to titenono jenenge rombongan lek ditresnani ngono-ngono ki wis. Wis kita bersyukur. Ya. Ya, Nduk. Ngadeka bocah papat. Mita, Hani, Diah, Mbak Luki, ya. Sepati Mas. Ben jumeneng pesinden papat dados. Kita wacane engko dipinangkani. Assalamualaikum Pak Minto Darsono nyuwun lagu Mentok-mentok. Iki saking Pak Pur Soto Mentok Jalan Pinang Timur. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Ki Minto Darsono ing sasana pakeliran. Kula nyuwun gending kembang Probolinggo menika Mbak Pipit ning kula ganteni bocah papat niki kalian kacu kuning matur sembah nuwun saking kula Bapak Santo Plosoarang Blitar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabar gembira bagi penggemar pagelaran wayang kulit yang hadir pada malam ini. Bahwasanya besok pada tanggal 7 Agustus 2025 di rumah Bapak Juni Desa Ndeyeng diadakan pagelaran wayang kulit dengan Ki Dalang olah ini dewi Pak Minto Darsono dari Tulungagung bersama bintang tamu Mas Gareng dari Blitar dan sinden kecil mungil Widodo Kutil
dari Kabupaten Blitar. Demikian dan terima kasih dari Pak Kundin Deyeng. Geng dalu Pak Minto Darsono saking kula Mbah Cito lan Mbah Darmo tulung rejo kandat penggemar campursari Sekar Gadung. Ya woro-woro binjing dalu datang desa Karangbendo, binjing ben datang Sumberagung Gandosari, lajeng jing benipun datang Ndoko, jing benipun datang Bantur Malang. Yo, kaya ngapa? Kembang Probolinggo diaturke dados yo. Bagus kandat brujeng dalu sugeng midhangetaken penggemar setia Mas Agus Guru ingkang selalu monitor Sekar Gadung. Pasukan Dadap Langu Mbah Lurah Sugeng dalu pun maringi bebungan Pak Agus Guru pasukan Kerjen Sugeng dalu pasukan Togongan Sugeng dalu Togongan pasukan dari Maron Sugeng dalu Kandangan matur nuwun Poluan ugi Pak Agus panitia selamat menikmati kembang Probolinggo persembahan dari Sekar Gadung Indonesia. Mas Edi Kecis, Mas Tejoke, Mbak Ajeng Arifin, Bu Yah Bakuri Punten Sambiro Byong, Mbak Usi Sekarwangi Hongkong, ugi Bopo Asmoro Santo Madiun, Mas Sunarto Pijet Pakis Rejo Rejo Tangan, Asmoro Taiwan hadir
nuwun. Ugi Bang Samson, Mas Darsono Lampung. Ya, terima kasih menika sampun katur pundutan saking Bapak Santo kagem warga masyarakat Kelurahan Dandong. Iya. Pokok Sugeng Rawuh bagus. Asik. Bapak Mustamar Welingi yang selalu nggak mau ketinggalan. Ki Mbak Pipit, Mbak Sulis, penggemar kita banyak sekali yang WA dari jarak jauh selalu monitor tiap malam. Ingin Mas Hendrik Magerwojo, mugi pinana sehat, Mbah Minto. Sak rombongan Sekar Gadung, terima kasih. Iki gono saka Pak Didik Fajar Wahyudi. Nggih. Saking Kediri. Kediri, penggemar beratipun? Mbak Sulis. Iya, wah. Napa nggih to, Pak? Luar biasa. Nggih, Mbak Sulis kali sinden-sinden sedaya. Wis pokoknya akeh banget iki sing selalu monitor dari jarak jauh. Ning nek cedhek ya mesti langsung ke lokasi. Alusan nduk ya. Nggih, Pak. Ya iki diaturke mligine panjenengane Bapak Lurah ugi kanca kades sak Kecamatan Srengat, Bapak Camat, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek sak jajarane ya. Uga perangkat ing Kelurahan Dandong. Coba bariki mengko Mas Yuda diunggahke. Kaya ngapa? Tali tresno nduk sing nyemek-nyemek. Ya, sing nyemek-nyemek. Bawa, Pak. Iya toh. Nggih. Dadi wong mangan iki ya kudu ngenteni adem iki didamu dhisik. Nggih, Pak. Ibarate wong arep poli kudu pepanasan dhisik. Coba kaya ngapa? Bukaan Pit sing lemu. Mergo ora dibuka dhisik buka-bukaanmu ki angel. Nggih. Buka pipit lek ora telaten ya ora temu. Kuwi cara buah nu buah nangka, gedhi damine ora umum. Nggih, Dadi lek arep mangan nyamplung lek mbeyak idami beh kudu telaten. Nah, nggih. Nggih betone mek loro lho, Pak. Hah? Betone mung kalih. Siji. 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 Mosok. Sing siji kok gawa ngono lho, Nduk Lis. Ya, kaya apa? Beh. Aku angger pipit munggah ngadeg wis mek mbayangke. Lah kuwi digarap ngisakno cethuke prasubuh. Mboten. Nggih carane no, Pak. Carane piye wong kaya ngono kok. Lah sampun apal kok epunan. Lah pokok nggih. Nggih niku mboten. Tali tresno jroning kita. Kowe ngerti Pak Kundi? Ngertos. Nah, kek lek ndelok iki sing disawang apamu? Sing megung kuwi lho. Oh, ndek wingi nyethoti bokong mawon kok. Bokong lho, Pak. Pak Kundi Eh. niku remenane bokong sinden. Pokoknya nek dereng ngertos untirane bokong, dereng mantuk, Pak. kaya ngono kuwi, Pak Terus, Kunti. Awake lara kabeh ngoten, Loro Mbak. kabeh nek karo untirane bokong terutama sapa? Lah nguntir-untirane bokong sinden kok kleru wong kuwi sepone anek 4 senti. Loh, asli lho, Pak. Niki Pak. asli lek niki. Ah iya nek mung tambahi ora malah kaya Entok. mulane wong ki sing primpen, lek wayah mulih teko omahe Pak iki diteliti garapan utawa gawane apa. Mosok sak montor kok lemek bokong kabeh. Ya. Kidung tresno engki nanti
Wah, dindingane lek Anu renten. hati-hati karo Mbah Dar iki, sok blondrokne iki. Iya toh, Kang? Ya ampun. No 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 no. Nintingi kok kon milih dhewe iki piye. Oh nindingi kok kaya ngrentengi remes. Kinantira saas mara asmara ketinali tali tresno jampi kapan anu suwe-suwe aku wegah nek sing nindingi Mas Dari. Piye, Mbak? Penak ditindingi Mas Yana lho. Oh iya lho, Mbak. Oh. Ning apa ya lumrah lek jenenge bawa terus tintingane nganggo bonang barung Lah, coba. Lah daripada diblondrok Coba, Mbak, coba, Mbak, kon nindingi, Mbak, coba. Mas Yana. Iya. Loh, Mas Mas Yana berpotong loh, Pak. Hah? Mas Ya- Layak loh. Mas Yana lek mesem wani Kok seci. ketok enom. Ora lho, Mbak Sulis. Dalam. Jenengan ki wingi demen karo Pak Suji. Nggih. Eh? Lah, enten ibuke lho, Pak. Enten ibuke, Pak. Mboten Terus kula. lho, Mboten kon- sinten sing seneng kali Pak Suci mboten kula mboten. Gumun aku. Winginane rong bengi sing mbok sanjung-sanjung Pak Suji. Heeh. Terus saiki Mas Yana. Ndak terayong ganteng Mas Yana lho, Pak. Ayo. Duh. Sesuk sapa? Sesuk ketoke kok Pak Desenen sesuk. Ya. Kapanggesi rawang sikit. Wah. Menika salam katur ki minta Darsono dan tim minta tembang utawi gending kutut manggung dari penanipun Bapak Profesor Dr. Haji Susilo SEMS ingkang kepareng nimbali kulon kono kala winginane kae. Heeh. Mengko ya diaturke. Heeh. Yuk, kaya ngapa? Tali tresno dadekke nok. Tali tresno jroning rasa wasangiket kaketat diaraket Ugi katur penggalipun Bu Lurah sanubari sebagai tim penggerak PKK. aku Ugi Ibu Pipit. Setino kaya Bu Heni MC menika teman bekerja dulu waktu Sekar Gadung mumbul pertama ngagem dangdut penyanyi kula Bu Heni. Aku nandang boyo. Ya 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 Tresno tane tong wanci gonku apa muci bisa lestari aja nganti padot kepepalan
Disuwukke Mas. Tresno danan matur sembah nuwun tembang tali tresno ingkang katur